Saiki mbak kota sepi ya, Lur. Wayah corona ki merubah segalanya. Kon kerja rentok. Rentok bantuan. Apa nyulur? Ilangi corona. Ilangi to. Nak wong wedok wis gelem ngaku salah. Aku salah. Biasanya yo nak hari biasa alun-alun kan yo rame, pagi yo nek kota yo rame, alun-alun rame. Pakiran wetan kulon, wetan lor kidul ki yo full. Mak jeduk. Hey, Lur, nese. Nge. Lur, pas muter-muter ki Lur, golek jodohku ra temu-temu. Santai Lur, jodoh wis ana sing ngatur. Nara jodoh wi yo minggat, nak jodoh ki mendekat. Santai wi Lur, resah mikir sing neko-neko. Ya gompek kene lho. Gompek kene dututi di lubini. Santai wi. Loh. Wae saiki kok penak men iki. Penak ini to Lur. Ngombini ngapain surya ngombini jus manggil jadi ini ngomong setia malah kono mendue